chuẩn bị đây kìa, nhỏ cho cô lại ao ăn chưa? Đi chưa? À, không nói. À, đuổi nào đi, đuổi. Quên lại. Lumayan lang di chan ye. Wish, cocok. Kamu, mangga. À, quan chưa? Còn đứng này, đang định làm tên là chặt đủ cần lúc nào vào nó sẽ này nhớ vào cụ này này cụ này là vật tiền luôn nhớ cụ này. Teman bukan duwe rok di semene lah kak nyen nah apa ya mari lagi ya rok entek ngomongan di semene ini sepatu ini luwe entek lagi ya menu Nah, apa ini bro? Ya, kayak gini lah. Bingung tok-tok kayak mikir apa-apa lah. Lah apa sih ngomong ini? Tidak sih kan. Kok kan kita keren duwe. Duwe keren duwe. Wah, gitu. Kan itu mana mana. Alas ya sih. Itu turun mana? Mana mana sih. Eh, ini wayo. Ngedang bocah sekolah ho, salup duit. Tapi rasa sih. Tapi pede bayar nih. Gimana? Beli game sih. Kan sih. Kuno gue sih apa? Mantan atau bisa. Kuno gue.
sih aman. Oh. Yuk, angkat. Yuk. Ayo lah, Des. Oh, saya penang lah. Ayo, Cok. Ini kene kan karo desa kana karo desa konon aman. Jadi aman. Mangane dadi wali maning mesti dilet maning mesti beri. Dilet maning sing diwati mesti tas sekolah palak kowe. Kowe Mas lah, Mas Beli iki. Wah, wis dengan Pak Sunu kowe. Dengan Mas Beli dilet sana. Kowe anggar anak bocah sikat siapa kowe? Sama sing diwat sikat jeruk duite kena. Dikira kok nang kopi. Kopi. Sangar kowe. Singku dikira yang malak sing ngino sing meneng jelas banget. Lu tak tahu lu, suwe kayak kantor kuwi sing ngono. Kene paling galak. Sikat wae. Sikat orang gelem jebak. Jebal are temen nang sing liwat e. Iku dhewe sik sabar dilet maning teka mesti. Suwe dene ora setengah jam lho dene orang sing liwat. Ya jenenge gak apa oleh udut tetep usaha bro kode sit sit ane usaha di stay doa yi lo kan desit kesini Allahumma bariklah fima malak kita sekolah kalau saya mumet batuke pelajaran yang mumet matematika mana yang aneh-aneh jadi kipira mana ya itu pun saya yang beliangnya yang kowe aneh-aneh Wala, kendor lah saya upas ye 10,000 itu pulsa yang keliangi. Mangsa dot, mangsa. Oh, aja. Ki, kita gini, enten gini wae. Oh, senes tan ini sikat. Lah, sikat areng areng kuliah so. Ngedelet nang ini tan. Mangsa ya. Sip. Wis, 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 yo. Mau mulai kopi. Mau mulai kopi. Kupul sah. Kalau yang macam luka, tuan tidak.